Dulu apa ini, Cah? Malah gak penasaran aja. Tak dengar nih, Cah. Tak incengnya. Ayo, Bu, melibu, Bu. Tutup, Bu. Ben tenang. Iki Pak, kontrakane. Iya, Bu. Lumayan gede lah, Bu. Iya, sih. Rego piro, Pak, setahun? Setahun itu ya ora larang, Bu. Ya ora murah. 3 juta setahun. Kamarnya ya, ya, Pak. Kalau mandi ya dalam ya. Aku sembono ya miring, ya, Pak. Miring tenan pora, Bu. Iya, mau ngapik ngene kok. Eh, Bu. Kowe kok nggawa tas pating cemerendal iku apa ae? Iki sini baju dalam. Iki tas make up. Baju haram. Baju haram sing piye no, Bu? Ngono kuwi lho, Pak. Eh, Bu, engko baju haram obong. Eh, aja obong, Bu. Engko nak pas kowe mbek aku ning kamar, ya ora cek, Bu. Iku tokone kan nganggo dhuwit. Koper isine dhuwit iki, Pak. Nah, isine dhuwit, Bu. Aku ora ngarang kontrak, tuku omah langsung cash. Iki isine apa, Cik, Bu? Batu bara. Batu bara iku mbok apa, Ek? Ngene lho, Bu. Aku nggo batu bara ben gene, Cik. Nak jengklonge iki, batu barane tak sulet. Jengklonge kan panasan, Bu. Aku gatel kabeh, Bu. Pegel pisan. Istirahat, tak pijeti. Wah, bahan. Wah, enak iku, Bu. Sekalian minta ya. Kamare kene iki lho, Bu. Nek ngene. Iki lho, jejer iki mlebu. Oh ya. Iki lho, Bu, lawange. Ketoke yo gak dikunci kok. Eh, Bu, aku tak takok, Cik. Apa, Pak? Iki lawange dipelitur apa dicet yo? Aku ora paham masalah ngono kuwi, Pak. Eh, iya, kowe kan wong wedok ora mudeng dunia pertukangan dan perfilman yo. Iya. Awakmu pegel, Bu, kok pijet tenan lho. Pijet temak, penak lah, iso pijet urut apa ora? Tame plus. Walah, yo yo le, aku kan bojom. Ayo. Wes ayo, Bu, mlebu, Bu. Piye le, kok ono kuncine? Ngene iki lho, Cak, aku malah diusir bosku. Aku njogo kontrakan iki setahun-tahunan kok. Kene-kene lho sing kontrakan ning kene sing diusir, ojo aku. Lah, pamane ning kene ana sing ngontrakne anyar, terus perawan. Aku lek yo seneng lek. Ngontrak terus berkeluarga lek yo ora enak, cah. Malah ribet ngaku ning kene. Piye, Pak? Pijetan kepenak apa enggak? Tak akoni, Bu, pijetan lek luar biasa. Kayak ketoke tau sekolah spa tapi ya, Bu. Iya. S1 yo. Iya jelas, ah. Malah tak akoni, Bu. Wah, lega aku. Saiki sing kedua, Pak. Apa yo? Dangdutan? Yo oke, tapi miringnya yo, Bu. Siap pokoknya. Ready. Ayo. Jaran bosku ya apa yang harus ngontrak aneh? Yo muga sing ngontrak perawan cah ben aku seneng ngono wis joko suwe kok. Udut cah. Udut kunti yo. Tapi dudut larang dikorek. Golek korek sik cah. Golek korek kok aneh. Sik. Kita gak ono sing aneh. Ono suara aneh ning kene. Kiri sithik dek, kanan samping pas iki. Dulu apa ini, Cah? Malah gak penasaran aja. Tak dengar nih, Cah. Tak incengnya. Pak, aku tak pipis sik ya. Iya, Bu. Anjane biasanya nak bareng niki. Tetep pipis, Bu. Aku wis delok engkas iki kudu pipis. Iki tak empat. Kono nonton gage pipis. Iya. Mas? Mbak. Kenalno, Mbak. Aku Mas Don, penjaga kontrakan sini. Kok nek kenal apa, No?
Lah apa kau aku ora jelas sih. Korek Mbak, iya korek. Iya korek. Betul. Oh, tak coba sih. Gugup aku cah. Oke. Matur suwun ya, Mbak. Eh, iya, Mas, kamar mandi sebelah ndi, no? Kamar mandi sebelah sana, Mbak. Kono? Ayo tak anter. Kok usah, tak dhewe wae. Oh, coba tak anter wae. Soale ning kene ku nek ora dianter, tersesat. Ya wis, ayo. Ini, Mbak, kamar mandinya. Sorry, Mbak. Itu kamar mandinya luas, Mbak. 4x4 sama dengan 32. Sempat gak sempat, harus kita berdua. Cocote lo. Cocote manggur. Sini tidak berdua kan enak, Mbak. Sampai ciblok, cah. Dan yang ini loh, nek cara aku tidak menjeru, aku ya gelem. Iya. Dibuju, yura penak kabel ya, cah. Seandainya Mbak Egelim karo aku ya. Mas? Eh, apa Mbak? Ayo aku mudeng karepmu, wok. Ayo Mudeng apa ya? Iku wah. Eh, kedungu Mbak berarti mau? Iya ngerti ya, paham aku. Gratis yuk, gratis yuk. Wes sahayu mlebu. Oke. Po enak aja ngontrak neng kene. Kamare yo ombu. Tekan bujuk kuwi lho nguyu kok suwi neng ngene. Sing ditokno iku apa? Mas Sainten rek. Iki sing dunguyo. Ah, ora kuat antep iki. Dunguyo. Aduh. Mas. Ke sapa ek, Mas? Aku penjaga kene, Mas. Mas, aku arep takon. Aku kudu pipis sik, kamar mandine iki le. Betul, Mas, tapi Andri. Ini kan Mbak Isi, kegirane aku. Bojoku kok ngapa ya? Eh, bojoku ndek mang pipis sok, Mas. Lah iya iki, Mas, paling. Ono apa, Pak? Kowe iku lho, Bu, Bu. Nguyah kok suwi nemono. Bapak iki kudu pipis, sing motokno apa le? Vanessa, Pak. Vanessa, kok pada teriak Mas ya, atau ngomong tulisan. Loh. Eh, Mas, aku selek, Mas. Wah, iki nyoro, tenan nyoro. Aduh, jebule aku mek ngamun yo. Tapi enak, Cak. Apa iki jebakane bosku yo? Aku dikek koyo ngene, ben repetane ngene. Aduh, Mas, ini mending aku bubar nosek lah mau. Aduh. Kepadan apa ya, Mas? Aku nguyah lo dadi rametu. Kedung omonganku, Mas. Yo duwe le. Mas. Ngono kok kok rungono barang. Kakek ne. Aku kudu nguyah aja iku ae, aja gremang-gremang ae. Aku nguyah aku dadi gak metu. Ndang nguyah le, Mas, kok nyocot tae kok iso. Mau tungguyu, kudu ngamuk. Bingung aku lah. Ya kaki ya Mas, kok aku ikut dunia kok. Wes kono nang yo, aku wis bar bojoku. Yo wis balik nang Mas. Orang enak enak ikut. Malah ngerasa orang dunia aku. Dah ngomong Mas, dah ngomong.